semprotke ning tangan ngene iki pengganti sabun. Pokoknya kalau apa-apa cak loro sih tak beli. Siap sesuai nama, terima kasih. Ya Allah, tolong ya Allah, tanganku. Gatel. Kita menol iki ya ampun. Diangkat, Cuk. Diangkat, Des. Halo Riz, piye? Saya sok banyaki. Ngerti ra? Iki lho tanganku. Neng ra ngerti iki kenapa? Apa? Anu apa to ya? Nek omongan iki sik jelas. Jen. Aduh, maka ceplosan iki. Wis, rasa kesuwen iki gek dene wae. Cepet. Gas, cepet. Sik Riz. Sik. Kok iki tanganku kok gatel-gatel ya? Kok tanganku gatel-gatel ya? Jen. Ki, abang-abang iki Wes, rasa kakek bacot gek dene wae, rasa gua adus-adus barang. Rasa apa petising-petising gek dene. yo tak ngonteni baik, tak salah lho. Risti. Woi, ra bengak-bengok jancuk i. Weh, Woi, Dedeo. Riz. Deloki lho tanganku. Lah apa tanganku ki ora delokan iki? Iki po gara-gara hand sanitizer sing kae apa yo? Kayak paling curiga ya, mesti ana udang di balik batu. Hah? Apa udang di balik batu? Apa iku iki? Udange tak pangan. Oh. Ya watune tak bandengke mantanku ya. Lah, kok iso ana udange? Ayo iso. Iso yo dong. Wes ayo goleki wae bocahe. Yo, Ya yo kudu dipertanggungjawabkan. kok ana iki kan. Yo. Woi, dolan nang ndi apa kesusuki? Kok rene mampir-mampir sithik. Goleki senoro kiki ambi. Mulai udang di balik batu. Iki lho, delok tanganku ki abang-abang. Gatelan gara-gara nganggo hand sanitizer kono. Iki lho, mbok namung ki siji-siji ra bareng-bareng. Iki lho, mau bengi ki aku nganggo hand sanitizer sik le tuku wingi. Lah malah saiki ki gatelan kae ketangi turu mau ki. Iki ngono aku bareng yo. Iki lho abang banget nek gede. Malah genah. Hati-hati lho, saiki oke hand sanitizer sik palsu lho. Mungkin ku salah si jenis sik palsu kuwi. Nyatane aku wingi tuku nang apotek, ra apa-apa iki tanganku lho ora gatel-gatel. Yo paling. Wis, ayo saiki glabrak kowe. Ojo. Keren. Wes yo. Wes melu wae ra we. Dhewe sik. Mending saiki dilaporke Pak Kades wae. Kesuwen. Ojo gusah-grusuh. Lak gatalan iki lho, dong ra. Ya wes ayo nek Pak Kades wae yo. Tetep langsung goleki wae nek iki. Ojo gusah-grusuh. Weh, ate ngendi? Ayo mabrak. Loh. Hei. Ya ampun. Alah, awan-awan cah ayu-ayu. Kok dorame iki ana apa iki?
panjang umur lur. Mbok rene sik wae mlebu kene sik eyop kene lho. Monggo Pak, monggo Pak. Niki lho Pak, tangane iki gatel-gatel. Ngene iki. Ceritane iki wingi iki niki sop sinten Pisti kalian menul niku tumbas hand sanitizer ten ngene Seno kalih ten ngene Kiki. Niku dingge terus tangane do gatel-gatel. Pripun Pak? Tadi menyikapi keputusan saka pemerintah sing kudu dilakoni dhewe yaiku social distancing dan work from home. Niku napa Pak? Nggih Pak, niku napa e? Tadi social distancing kuwi yaiku upaya pencegahan dan pengendalian dinggo mencegah COVID-19. Kuwi sing diterapke siji, kuwi menjaga jarak 1 meter ketika kita berinteraksi dengan orang. 2, kita harus menghindari berjabat tangan. 3, kita harus menjauhi dari kerumunan orang. Nek menawi work from home niku menapa Pak? Nah, nek work from home kuwi adalah bekerja di rumah atau melakukan kegiatan di rumah. Ora kok malah do liburan, dodolan. Sebagian masyarakat kuwi do ngeyel, menyalahgunakan aturan pemerintah. Para pelajaran mahasiswa kuwi kuwi tetep belajar di rumah. Ora malah do liburan, dolan, kluyuran. Wis dong to saiki? Nggih, sampun Pak. Wis saiki gek kono Sino digoleki sing mangkat wong siji wae. Usah bareng-bareng. Nggih. Wah, gawat iki kudu lapor Seno iki. Anjing iki mau. Utuk. Utukan di kalung. Utai. Ora sih. Dut ngono iki ya. Pak. Ampun. Iki Pak, umpanku enak, Pak. Seno. Bikin. Gawat sih, gawat. Apa? Gajah mangan gawat sih. Udu gawat kok itu gajah mangan gawat. Gawat tenan iki sih. Udu. Gawat. Apa? Napa? Konangan nek dhewe kita areng gawe pokoke hanten apa? Hand sanitizer. Heeh. Konangan nek dhewe kita kowe lho sih salah. Ya ora karo kowe kok. Aku melu-melu kok. Ora kowe kok. Kowe ya. Ora kowe kok. Mah kowe sih salah kowe pokoke. Sepandai-pandainya bangau terbang bakal jadi kita juga. Piye iki? Duh. Piye yo? Piye? Iki mah ngene barang iki. Piye iki? Piye iki? Iya yo. Pas, pancing wae. Wah ora ngono kuwi nek konangan piye? Kowe lho iki. Kowe kok. Wis ngejak aku kan kowe. Lho kowe. Aku tak jamingen. Woi. Ayo. Bayar dasmu. Boyone sapa kae? Mbok, bayar sapa kae? Boyone sapa? Bayar sapa? Boyoku. Ngopo? Bakul gadungan. Perangan. Saiki aku ngerti kabeh. Ayo melu aku. Nanti Ngadep Pak Kades. Aduh, kades. kowe lho modar. Ayo cepet. Duh. Ngadep. Ayo. Itu juga. Alon, sani kan sani. Oh, lah. Wes saya melu aku kabeh. Pak, niki Pak. Nah niki lho Pak, pelaku utamane. Nggih Pak, nggih niki wong-wongane. Oh. Kowe cah loro to biang kira iki. Apa bener kowe sing ngadol hand sanitizer iki wingi? Yo, Pak.
Oh, kowe ya sing ngejak aku kowe kok. Nah, iki, Pak. Seno. Saiki ngaku wae. Kowe to sing ngadol hand sanitizer wingi. Aku wae. Aku. Gendang. Anu, Pak. Iki kula sing damel hand sanitizer palsu. Soale kepepet ya, Pak. Kula butuh duit. Kula dipecat saka gawean. Untuk sakniki kathah wong-wongan nganggur, wong kere anyaran. Indonesia hancur, Pak. Tadi akeh ODP anyaran, ora duwe penghasilan. Akhir-akhire dadi PDP, Pak. Positif dadi pengangguran. Nek kaya sing kerja kantoran neng bank ono kae diliburkan. Ya ora apa-apa, Pak. Tetep wae padha wae digaji. Lah nek kaya wong cilik kaya aku ngene iki diliburkan ya ora duwe duit, Pak. Ya ora ngono carane. Musibah bukan ajang untuk mencari keuntungan. Isi akeh dalan liyane sing halal. Ojo memanfaatkan keadaan demi mencari keuntunganmu dhewe. Paham? Oke, Pak. Nek niku kula ngaku salah. Kula salah, Pak. Sakniki ngeten mawon, Pak. Nyebut kesalahan kula ngejak sesarengan berantas virus corona niku tanpa menjatuhkan orang lain. Nah, terus urusannya karo tanganku piye? Oh, ki lho gatel-gatel lara kaya ngene iki. Wes, kok tak tambahke nang terus. Wes, Mas, kok. Tenan. Iya, tenan. Lan sijine. Stop sebarkan berita hoax. Karena itu dapat merugikan dan membuat kepanikan masyarakat banyak.